Nek wong kahanan wis sowan ning mung sak aku iki yo teko ana daleme arepmu njaluk donga pangestu lan ular-ular. Oh iya. Gawe apa gawe bapa-bapa tadi iki. Wayangan saiki iki nek iso mbok rada dilus sithik Mas, saya ngono. Oh iya. Nek wayahe goro-goro ke garape basa gending-gending kuno biyen ki digugah meneh digugah meneh ngono. Oh iya cocok. Kamangka iki ana bundele budaya. Bundele apa? Danyange Gores iki nalika aku jaman isih Joko biyen, nalika isih seneng karo yo biyen ki rekane aku rada jatuh cinta karo putrane. Sapa Dik Pur? Atapek bojo nyambah ora entuk, lha piye ngalor-ngulon. Nek daerah nggonku kono jangke ora entuk ora punya Gores yo lha piye. Dereke yo ora entuk gurune. Kulo jane iki ibarate aku kudu dadi bojoku Dik Pur ki kaya adikku wedok. Buke kuwi kaya maratuwa. Ngono. Ya. Bapak tenang, mung sak umpama. Ayo Bu, monggo Bu, ayo. Monggo Bu En. Endeng jenengan nukun derek nglenggahi. Iki mumpung ditenggani adikku sing sangka biyen darepe Ponorogo. Sik lalaku satu perjuangan biyen. Zaman aku latihan MC dadi gareng karo Legiono kon nganggo putih gamping kuwi. Kaya mati-mati ya ora. Ngono kuwi jarang gretok pangkang ora bagian. Ku kondongane karo kon ngajatne yo. Koso ning gagasan. Monggo Bu didining Pak Di. Pak Dino wah. Ngiring ngastor dari Pak Di Parno. Sing ngastor tapi Pak Diso. Sing ngendang ki dasare yo jebulan saka isi Surakarta. Apa? Sing ngiter kuwi sapa iki? Oh iya, dhuwur lanang jemput. Remangsaku kok nyepone kucil. Mangga Bu I. Nuwun semanten panjenengan iki semantos ngantunaken jineman gatik glinding. Oke. Jadi kula kintenaken dumateng para sepuh, dumateng abah kula ingkang nenggahi wonten ing Antenan Kismantara Bapak Pariyanto kaliyan abah kula Bapak Karomin. Nika taksih midhangetaken. Oh iya. Kaya napa? Kaya ngene. Esok semilir. Kaya ngene. Ora biru ora iso mangsaku tesis. Oh iya. Sino minta Menang orang gareng. nganggo Miras parang.
mano ampret Iya. Ayo, manuk anyaran kok betul. anyaran Ora masuk nek ini. anyaran Aja bodoh iki kaya iki dirasakan diayati. Parengat seruit cerit Iki opo? Anggo cerita-cerita. gini mau Lali kok. lagi ini mau berarti mau Ning nganggo trit bareng nyopo. Calurutan Kowe niki dimatne kalih sedulur kula saking Ponorogo. ya ini pun Wonten lingking menika Mas Agung kalih Pak Pujito. Oke. Wayangane Jawa Tengah iki gedhe-gedhe kuno bareng iki diterak. Ora ngrasani ngono. Iki maksude isih digugah ngono lho. Oke. Nah, Ponorogo iki kok aku ora tau krungu. Ini nyelot gede. Kuwi mulane mungkin nek yai-yai kanca-kanca dalang Ponorogo iki tak jineman keten yen digugah. Mergo yen kreta riyen ku direwangi Tapa Brata lho, Bu. Ini bukan manuk nih maksudnya. Nggih. Kalau nek bangsa manuk-manuk ngoten iku sakniki kathah Bu putut ngoten ngen kula niku ku apa? Enten trikisan, prit. Ini mangke anu betet. Oh, bedet. Sakniki sampun awis lho, Bu. Nggih. Betet. Bedet nggih. Nek yen kula tasih. Oh, sih. Nggih enten dua niku wae. Oh. Enten Gresik. Nggih terus. Waalaikumsalam. Gusti Allah. Manuk. Ayo. Wo. Kere. Manuk ampret. Pun. Manuk betet. Iya. Apa tenget seruit. Iya. Nek niki blengkok putih. Bukan enten sawah niku. Manten. Nggih. Wah, nggen kula niku jenenge kuntul. Napa? Foto. Kuntul. Enten sawah napa teng pundi? Inggih enten sapi. Kleru lho. Iku nek aku kok beda lho. Napa? Kuntul. Iku nek sawah. Sawah. Nek kula niku anu napa? Rada panjang. Nek niku rak cekak. Nggih.